dengar musik ini anu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun kula nuhun. Kus dumugi wahyaning mangsa kala. Dumalai kodrat saking tamo sing Gusti kang murbe dumadi. Nalika sampun ana titeng jalma ingkang asipat jalu tanapi wanita. Nun injih. Ingkang asisi renak Mas Bayu Tutro Prasetyo. Atmojo Bapak Suhadi so Ibu Sutiyo. Ingkang mijil saking negari Marga Mulya. Ingkang daup kalian putra putri pun Bapak Sumanto so Ibu Daluya. Ingkang asisten ini Mas Roro Ayu Elsa Yulia Cahyani. Ingkang semedyo anak dari ngagesan nganti alami mati yo amestuti ilo-ilo ujaring polokino ingkang dati lundi pundi santo anglil laksito harjo nulat edi endaing budaya luhur umiring sesanti sising tias marsudi margawaning budyo tulis Budyo ateges bidhidaya ingkang tuh saking usik ing penggalih wonten tulisan ing pangesti ingkang tumuju maring kautamen ingkang binarung suaraning pradangga munyu angrangin warna gondo arum anambar mebaki jroning sasana pawiwahan nulya kawuryan ana tejo kang wuma bodho tuhu punika tejane penganten putri ikang binayang kene wijil saking tepas wangi kinanti manjing sasana rinunggo sipating busana ikang anginggo busana ing prames wani nata tinun saking manggawa abyon mampya pating halega pating saloro katempu ing pandang kurung ingkang anggegani lamun cinondo kadya kilat asesiring amutang kanginan dewi lumaksana penganten putri membat madya lenggang ing waring mel ing wadono samono gilar-gilar kadya kencana binabar sunaring netra andhang mangkangena wawaking pranaja singget kabetetik ngageman pindha cekir gading yayahan jebol nama kak Mardyo ingkang nyampu satu bandaning sarito kita ting kodo katon rading galebyal dining langgani cidilo ingkang dinara ting setsutyo nawarno dinonto ing warduyo tanggani koyo wardu angko sosro lumaku ing wanti sumirat ambabar tejo moyo saya dangu saya cetha saya sanget saya mangalila pranyata
punika tejani penganten kakung ingkang binayang taryo mijil saking Wisma Palembang kinanti manjing sasana pawiwahan. Busananing Narapati lamun kadulu katon agung Prabu mewah Prabu agung ateges kebaking kaendahan kang sanyoto ati luhur Dini Prabu ateges pindo jejering arindra perlukan ingkai baru Prabu ateges inung Prabu edi indah ngilangon gantiak ingkang samyo lumaksono angayat sang yang penganten kakung pilangan dining pura kadang santono mewah paru kawandowo dasar pengantin kakung anyar gulo lampang tindaki riaan ganjang guling tindaki pelebihan merakasih bir sarilo amro boto sembodo indriyo tampingkung sarilingiwo yentong tamtomo sumbogo wirotomo prawiro jayeng palugo tatak tangguh tanggon tanggung jawab pratenggon milo kalamun pinento ing wardoyo candrane kadinarindro ingkang arso tindak siniwaka lenggah ing dantal jento kawulian Sri Pengantin Putri Ujung tersaking sasana rindu angyak sangyang ning warga Wandawa kinanti mring sasana ingkang pinaji dene ingkang mungguh muni ana tejo ana dejoko menya sekawan sakembaran umiring tindake pengantin putri punika ingkang sinalaya anemban puspita abdi ingkang winastan kalpo taru dewa daru jaya daru pinaryan sarana jauping penganten saringin saksana kumlawi astani penganten putri saru ambarang gantal pring penganten kakung ingkang winastan gondang kasih datang saronto penganten kakung diogimian ambarang gantal ingkang winastan gondang kukung ajeng patemu asto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sayang ikhdi kandungmu matang Bapak Ustaz Supri mulih anggenipun nindakaken gauping pengantin so pahagian ing sisi wanci menipun tansah wilujeng kalis godo kula lan rencan mawa saking salwiripun godo sajeng kakuran kunjukan toyo suci utawi toyo wening toyo ingang kapundut saking kepitung sumber so sinar tang toyo zat ing pangajat penganten saringin anggenipun mlebet wonten madyaning barisma tansah kuning penggaling suci niate tansah pituhu gawing gusti kang urip
Nyih matur nuwun Bapak Usupri ingkang sampun kepareng ngidhi panjenengan. Salajeng kembar mayang dipun lintu utawi dipun tukar. Kembar mayang maju ditukar. Kembar mayang saking pengantin putri badhe kalarung wonten ing sendah. Salajeng kembar mayang saking pengantin kakung badhe dipun papan sandhingaken wonten lenggahipun pengantin sari. Salajeng pengantin sari wit mugeni kembang setaman. Ya putar Mas Bayu. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi niat riyadhah utawi tirakat anggenipun badhe mlebet wonten ing madyaning pariwisma. Kembang setaman mengaten dipun umpame akan isi ning jagat mawarni-warni wonten sae wonten awan wonten bingah wonten susah pramila dipun riyadhah utawi dipun tirakati Mas Bayu sohoni Mas Roro Ayu Elsa mugia ing semanting sasampunipun lebet wonten madyaning bali isma tansah winujeng lepas saking konco boyo gitu sambil kolong nopo kincin akan lo dateng kabejan terhajan kamu yang punya akhirnya amin wiji dadi utawi mecah tiga mereka pralambang bilih tiang omah-omah bebojoan badhe nuwuhaken wiji nunjih putra pramila dipun pecah mugia putra ing semangke pikantuk putra ingkang sholeh lan sholihah bismillahirrahmanirrahim. Lajeng dipun suceni ampianipun nak Mas Bayu mereka mugi tumindakipun ingkang rama utawi Mas Bayu ampun ngantos nalisir saking tantanipun negari lan agami. Junjung derajat Mas Bayu merapat nggih maju depan Mas Bayu merapat nggih. Niatan bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita berdiri nggih. Nggih junjung derajat mekaten. Mas Bayu kedah luhuraken asmanipun ing garwa lan Mas Irsa. Soho Mbak Irsa kudu luhurake derajate Mas Bayu. Salah jengik ngak ibu badi atur dahar ingkang ibu atur dahar nun inde sekul punar makateng mereka paribasan paripurno pramila ingkang ibu terbiak mengembiak mengatakan ingat anakku saklonok
wis paripurna anggonku dolan mung sepisan iki lan anggone goleke pangan mung kari sepisan iki sak terusé mangano dhewe goleko dhewe wong tuwa mung nyunati wonten nasane Gusti kang pun bedo iki muga-muga tansah kansan anggone mupa direzeki saking sanget Gusti kang pun bedo. Yang bopo lu inti bopo semanto akur ujuan Thank you.
siji sang yang putra ingkang resik Sukerto wonten ing sasana kalih pun inggih Mas Bayu so Nimas Roro Ayu Erja dados pendekanipun sang Wirasis Bumi Utama ing ngarsa sung tulodo ing madya manung kaliyo yang sepah kepadam kejah atur turodo ingin saya sumatkan ikut turodo tanggut wadiri ingat ibu nera akan wadar wikin tukuri handayani serat janto wadar wikin menamun perantasi samudayani Bapak timbang kan injil yang sempah boten kinimbang jindil bang silat dan orang kena pilih kasih ramil mudo podo rasani podo tersenani podo kasih daya ramil ibu Daryah ngambil kau kalian bapak semanto Pak lah loro iki Bayu kalau Irsa iki abot endi Pak podo Bu podo Bayu kalau Irsa iki ora ana mantu lan anak kabeh iki anak ibu podo tresnane podo kasih sayange ayo podo donake mbuka anggone omah-omah mengko tansah rukun tentrem urip mulya donya lan akhirat koyo bae. Jeru, utawi lungguh mantep. Kira-kira bobo semanto bari andara akan ikut putra tanpi nyebut asmane ingkang Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nduk nang langgah. Ingkang sepah legaken ingkang putra kekalih mlebu omah-omah. Sing mantep aja dilang, aja susah. La takhaf wa la tahzan. Ojo wedilan ojo susah kabeh pasrah kene ngasane Gusti Kang Purben Gusti. Kacang kucur menika prawanggang durih wong omah-omah bangun brayan bakal duwene tanggung jawab lan duwene kepinginan lan kebutuhan pranulo nang Mas Bayu upangi rezeki saking kersane Gusti Kang Murbeng Gumati sakwise oleh lajeng diaturake kegaruan non esa ya berdiri tegak Mas Bayu. Nah, berdiri tegak saja agak tinggi ini di belanjaku tak diatur ke siro kabeh digunake kanggo kecupan saben dinane yen tulah ditabung ya Mas tak dicarengi tak ditabungake tak titipake marang ibu engko betisipen nang pasti tenan yo jaman modern nang mandiri utawa BRI lan disita niki Bu belanjane saka Mas Bayu tak nggo kecukupan saben dinane turah tulung simpeni ya Bu kaya nduk tak simpenke diwet-wet duwene kebutuhan kan kepinginan uga cukup kanggo nyekolahke kuliah kilan mondok pesantren ke bulan amin Bu. Thank you.
Bangun Kutai Jahar Walimah makan bersama bulan-bulanan uang kumah-kumah kudu nunggal rosong nunggal sejuk paribasan subaya mukti subaya mati yang ono bunga nang berita senengan kudu dirasakti lan kudu tambah syukur yang ngarsan yang gusti kalau mau tiang besang kadang-kadang dipun paling topi arupi susah kudu menutansah takwa kudu ngarsan yang gusti kan pun bensang.